panti asuhan. Aku muni piye pantu asian. Kok sesuai ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Patang sasi ora muni. Masa ya sithik ora muni. Bawa niku lho, Pak. Ha iya. Kuwi dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Wong kowe ki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tengok-tengok kae ya bawa. Dadi marahi mumet malah ming marahi padu wae ngono. Ha iya, online kuwi ya. Nggih. Ha iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantu asuhane mamamu. Napa? Panti asuhan. Aku muni piye pantu asian. Aku termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ala, ora aku sok ora kepleset, sok kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Heeh. Seragam sinden kok jarike luwuk-luwuk banget to. Iki jeneng modele ngenten iki, Pak. Anyar to? Nggih. Oh, ayo syukur. Apa? Kan duwe dhuwit. Tah? Ra wewek. Mau sak durunge apa? Ra dhewe. Kanggo dhuwit to ya. Kok omdong ya ra omdong aku nek kahanan normal iki mesti tebjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembes iki nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuk ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Pritenan nang pasir sinden sing lagi naik daun ya ora leren le streaming ya dijak rono streaming dundang rono streaming dundang rene ngumbahi ngumbahi nggih perlu nek ra dikumbahi ya mambu no. Bener bener lagi ning sing tok nggo ketoke urung tok kumbahi antre seliringan kok mak slendring seliringan kok brebet ambune beda iya bedane pripun ayo ampek to ya ketok pun kula kei parfum lho ora maksude iki apa sing tok nggo kebayakmu iki mesti temumpuk ning kumban kae gandeng mengko are dinggo terus lagi dijupuk distrika ayo ngendok remak heeh mboten iki nek niki lama enggak dipakai oh aduh. Lama enggak dipakai, iya. Nggih, lama-lama enggak dipakai. Lama. Empat. Sama ini semua teman-teman juga lama enggak pakai. Keselingan pakai. Keselingan pakai. Lah kenapa? Ya ora ngerti kok ya. Soale kulinane iki elek kanca-kanca. Mending datang ke Idit. Ha iya. Awe nek ora didit kacau. Oh, oh ya maaf. Ayo dibawani. Ya grajakan Tin. Wah ya. Muga-muga mboten lali nggih, Pak. Lho kok muga-muga ora lali? Sing jeneng sandang pangan ki aja nganti lali. Bawa-bawa apa wae iki kudu diapalke kuwi sandang pangane. Engko nek ngerti pemerintah besok pagi bebas pentas. Wah, kaget kowe. Heeh. Oh. Lapun patang sasi lho mboten muni. Hmm? Patang sasi ora muni. Mosok ya sithik wae ora muni. Bawa niku lho, Pak. Ha iya. Kuwi dadak do latihan do ngapalke. Maksude nang omah ki apa ora rengeng-rengeng. Oh. Wong kowe ki ya oke-oke nganggur. Mbok nang omah kae pas tengok-tengok kae ya bawa apa-apane bawa apa gubuk asmara utawa lali janjine. Lah ora. Iya. Nang omah mung dipengkele padu. Ayo. Marahi stres lho Pak niku belajar niku lho kalih anak kula iki. Kok marahi stres piye? Utarakan pendapatmu enggak apa-apa. Lah nggih lah. Kula ora ngerti pelajarane sak niki kudu kepiye nggih. Anake kudu diwarahi mbokne. Oh. Monggo mbokne iki blok. Akhire. Dadi ini marahi mumet malah ming marahi padu wae ngono. Ha iya, online kuwi ya. Nggih. Ha iya wis rasa. Wong anakmu titipno pantu asuhane mamamu. Panti asuhan. Aku muni piye pantu asian. Aku iki termasuk lelucon sing tak plesetke. Nek ketake mau ora kepleset. Ala, ora aku sok ora kepleset, sok kepleset dhewe kok. Lunyu berarti. Heeh.
Ayo gak muni, ora aku kaya ngomong padake pentas bayaran gede. Ya ini belajar sih, so nek wis normal kan ora lali omong. Ayo, lah kowe urung normal apa? Lah, pas ning keadaane. Oh, keadaane suasana. Suasana. Sopo ora iso normal tandangi ngene rene. Kapok ora kowe. Pak Parjay. Yo. Mambiat mayon. Ambiyen sak durunge ana anting ki atatin ki yo grajakan terus. Iya, nganti terus kebus. Kegrojok. Mambiat mayon. Ki seragam sinden kok jari luwuk-luwuk banget toh? Iki jen modele ngeten iki, Pak. Anyar toh? Nggih. Wah, wow, syukur. Kahanan corona iso do tuku jari aku seneng. Lah ngenteni jenengan yo ora tau ditukokke. Ngenteni aku gundul matos to. Jenengan iki ming janji. Janjinya palsu. Palsu piye? Ming Om Do. Om Do iki apa? Omong doang. Aku ra dhewe. Apa? Ra ndek dhuwit. Rawewek. Maaf sak durunge apa? Ra dhewe. Kanggo dhuwit to ya. Kok omdong ya ora omdong aku nek pap kahanan normal iki mesti tepjan. Apa? Tepat janji. Nggih. Sesuk nek pun normal tembes iki nggih. Resbe. Apa? Beres banget. Kok sesuk ngawur ra cocok. Ya ben ngawure bener. Online pelajarannya angel. Aku tahu kesinan lho, Tin. Ditakoni wong kowe aku ora tepung, gek wonge wong ado wong Jakarta. Pak Sino minta tolong ya dibantu anak saya belajar. Siap, Bu. Bahasa Jawa, Pak. Oke. Aku yo ngono, aku wis muni mumpeng kae. Belum pertanyaan iki angel aku. Maaf, Bu, saya enggak bisa. Loh, Bapak itu dalang kok enggak bisa bahasa Jawa? Ya bisa, tapi itu sulit aku. Saya enggak dong. Kok bisa gitu malah ditakoni werna-werna kae. Wah, isin aku. Iya, pancen yo saiki pelajaran iki pancen angel-angel tenan. Pancen iki kalih jaman riyen niku. Ha iya, awak dhewe mbiyen yo urung. Ah, jamane awak dhewe malah ora diulang ana caraka Datasawala padha jonyo. Saiki malah wis diulang meneh. Ana caraka, ha dipepet, ra iso liwat. Ha dipepet kok. Iya. Pepet niku nak dikeki napa nika? Jenenge dhuwure kae. Ca diwulu, ha keri mesti. Jo dipengkal mlentrung. Pak Marjo. Yo. Nyaram bayi. Noswan. Kanca wis dahar kabeh, wis beres no, wis. Cukupi kabeh. Iya.
jane aku ya arep ngirit. Sirku ki ndoke arep separo wae. Ning kowe ngerti to cangkem piyaga ki elek. Mergane kene ki pitik silite ana silete apa? Kok ndoke metu langsung separo-separo? Bangane disuarani ngono, tak wutuhke ndok. Iya. Kadang malah lorone tak dekke siji. Oh iya. Lah niku padha sing ngendang mau lho, Pak. Ngapa? Juga ndok loro. Ayo ben apa-apa. Lah kok juga loro. Wong kowe biasane entek loro ta? Mboten ya. Ayah kok wae. Aku ra doyan ndok. Doyan wae kok. Ra tanpa digoreng, tanpa digoreng. Maksudnya? Lho kok nek ndok Jawa kan ra dipangan dienggo jamu to. Ya ora no amis no. Lah yo nek ndok mentah amis to? Ha iya nek di anu kae. Nek sing apik ki nek nggo jamu ki ndok Jawa. En kuningane tok loro, glegek-glegek kuwi suaramu iso landung. Ya. Aja kaya bolot, nek bolot ndok bebek. Iya. Sing dipangan kulite, ayo wis. Pak Gatot ki nyobai lho Pak ki. Dek doyane ndok gatel jare. Heh, diam. Pak Gatot ki yo nyobai yo. Gatot ki sapa to? Ning kene. Hah? Jenengan mboten kenal to? Ora kenal, ora masuk streaming kok. Aja ngelokke wong jaba sing ora terkenal. Lah, dia terkenal lho. Di streaming, Pak. Oh iya. Dolop, Pak, dolop tinggal lho. Oh, dolop ya. Iya, ya wis ora apa-apa. Yo. Lar lan ketul alas angker. Kang Kalib ya. Ana meneh sing sawer saka Mas Dewi Anggoro Cirebon. Oh iya. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Ya, turuti ya, Mas. Turuti, ora santai wae. Pokoke kok sadurunge subuh bubar. Ya. Wah, jan mempeng lehmu mayang. Aku selak kepengin mayang eno. Iya. Lah wis mayang Climen. Ming rong jam iku ora tutuk. Ben are tak tutuk-tutuke. Ya. Subuh leren madang jam 7 esuk wiwit meneh. Dengkulmu mlocot. Mana ada urus wong. Lah niki sing benjang Climen nggih ngenten iki mleh. Ya ora, iki kan ming menyambut hari satu Muharram. Oh. Terus ya nyuguhi karo tangga teparuku kuwi sing wis bantu wayang Climen lho. Ya, men dolek-lekan, do ndonga kabeh supaya corona iki ndang ilang. Corona ilang, corona teko. Iya. Mobil kuwi. Men do ilang. Sesuk ya tetep kaya adat sabene. Oh nggih. Wonten mriki napa mriko? Kene wae, wis iki rasah dibubrah ngene iki. Ya. Nggih. Yo anggemmu pendopone kon bubrah napa ya? Lah sinten lho sing mengajeni. Maksude iki wayange men tememplek ngene iki, klire ya men nang kene, terus gamelane ya wis men ngene iki. Ya. Lah tangga teparo engko ora iso dolan. Kayake pendopo wetan. Oh iya. Santai wae. Pendopo niki kangge. Oke, sing pendopo kidul men dinggo apa para pengunjung pariwisata. Pendopamu kidul ngendi? Parangkusumo. Tiwas ning gateke tenan iki. Wisatane apa ngono arepen? Aku arep rono ye. Sinten? Kowe dolan-dolan rono. Lah mriko wisatane nggon-ngono niki to, Rek. Wah, warna-warna leriji ya. Ayo ge dirampungke. Balam miangan balam miangan aja nek dengleng tuntang tuntura
rasane nganggo pelambyangane pelambyangan pelambyangane pelambyangan. Iya. Aja tak tanah indah, tanah India, gumelaring, gumelaring. Ngapa Mas Jaka? Nek nabuh iki nganggo tangan bae rasa nganggo sikil. Wong ming nabuh gamelan kok arep brigden barang. Pangke bukane ampun banter-banter nggih, Pak. Ora, ora wis manut kowe aku pokoke. Mesune. Pokoke kenging muni, lon, lon, lon. Nek ora tra deling ki ngono aku sok banter. Ah iya, mula kowe ngelingno aku. Gumelaring. Taman Sari Nuswan. Ya mangga kanca lan alan alan. Yo dados. Raja
Yo. Oke banget sing nyuwun lelagon kok. No. Wah, lah yo ngerti nek iki malam suro mesti akeh sing padha lelekan malah. Oke sing nonton bareng. Yo. Di tempatnya masing-masing luar biasa. Yo. Matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Dalang ajeng request lagu Kembang Rawe. Nggih, saking Dwi Pak Dwi Anggoro Cirebon. Ngono yo, Mak. Yo. I mau neng HP ku si jine yo nyemplung meneh. Nyemplung meneh. Heeh. Saweran. Yo. Ayo iki le golek duit yo ming lumantar saweran. Ora apa-apa no. Yo, ditabah-tabahke. Heeh. Oh. Kebutuhan sing ruwet cekel di anu wae jine. Ditunda dhisik. Yo. Semayane. Nyuwun dipun suwunaken lagu Bu Prastiwi. Ya menika lagu lewung sampun kula transfer. Tapi aja sebut jenengku. Oh iya, iki mesti ming mungsuhe Prastiwi. Oh iya. Sing arep mirang-mirangke Prastiwi. Iya. Ayo karo ditutup engko nek apa jenenge lagu-lagu liyane diaturake nggon gara-gara dipungkasi nganggo lewung. Iya. Yo, Prastiwi. Ayo Pras. Wah, iki mumpung kae sing delok tampilkan. Ya. Mesti lho. Presiden iki anggere muni ngadeg kok mesti benake jarik. Ya ora ana presiden kok benake gendreng. Iya. Ciha ho. Iya. Oh, presiden sing lagi naik tangga. Ya. Naik daun. Wah, ini iki lagu penggemari lagi oke-oke no. Iya, luar biasa. Sugeng dalu, Bu Prastiwi. Iya, sugeng dalu, Pak Dalang. Aja nyawang dedek piadeke ning tata kramane luar biasa. Oh, mboten wonten tunggale nek bab tata krama. Heeh. Menika wonten ingkang mundhut liwung. Wah, nggih. Mengke kula saosi. Nggih, kula. Joget nggih? Oh, beres. Wah, iya. Ayo mbiyen bekas penyanyi Purawisata. Oh, leres. Oh, tenan no aku ra goro jaman isih nom-nomane mbiyen wo oh, nganggo katok cek cendhak. Ukuran brazi. Ha iya. Ambiyen cilik banget kok Prastiwi iki. Heeh. Oh. Kaya kentos kae lho nek mlaku. Ya wis ben aja di saruwe. Ya Mas. Langsung apa arto bawani? Langsung mawon, wis langsung. Tuwa niku langsungan. Hah? Nek pun tuwa niku langsungan mawon. Ora nganggo macem-macem ya? Mboten.
ae langsung apa. Oh iya. Mulane yeah. Iki sing nyuwun ora gelem sebut namane ning wis anu apa jenenge iki kirim saweran. Iya. Yeah. Paling wedi niku paling kula. Hah? Wedi paling. Sapa? Nggih sing nyuwun niku. Ah wedi wong kowe iki udu sinden Banaspati kok. Iya, momoke sinden. Ha iya. Sapa sing urung tau dikabruk pasti. Wong lanange dikabruk nganti keok-keok. Iya, pomer wong. Nganti sepelene ra payu aku. Ayo. Dadi liwung atiku. Ya, yo, mangga. Diatur. Dadi liwung atiku. Iya, hey, hey, hey. Iki salah satu contoh, wong iki kudu pede. Iya. Prasini iki pedene kliwat. Arep nek ngegol ming kaya nthung ae. Ndi lor ndi kidul, ning ngegolane luar biasa. Iya. Dadi ora tau merasa pesimis ning selalu optimis. Luar biasa. Acung jempol Prasini. Ore. Maksudnya aku sing acung jempol kuwi rasa muni ore. Aku nek muni ore kaya cah TK. Ya, terus ki. Panane sabda pendeta. Prastiwi saiki si Randi isin ning suwe-suwe tak pikir-pikir aku sing isin. Habis 50 luwe lho kuwi. Kok isin ngene-ngene. Ngopo isin wong nganggo brukut kathokan kok isin. Wah iya, ning lehmu megal-megal kuwi lho. Walah kase guyung. Lah kuwi aku cacili. Gumun po ya kuwi. Gumun ya. Iki tuwa. Kok dedek piadege semene? Iya. Rasah gel, rasah guyu le gading. Ya ben heeh. Wis esuk nganu lho, apa jare iki anakku wis gelem mayang wis esuk nyindani gading lho. Ya. Ora dijaluki dite. Aku karo aku wani njaluk dite apa meneh anakku. Engko rampung mayang nih, nek aku separo. Engko nek anakku kandhake bapak, kandhane ora wedi aku. Ha ya ciloko. Apa? Tenan ta? Iya, ya ora apa-apa. Wis ben karang penggemarmu ya kae. Oh. Mau tak tata gamelane mengko bubras ana ora, Pak? Ana aku. Seneng aku. Tapi ya dituku piye le aku? Dituku mung murah kok le. Mung murah nek wis tuwa niki. Ha iya, paling pol nyewidak. Swidak wis wengi. Prastiwi lambene bosok. Maksudnya ini ngidan semengi toh. Ah iya. Arepe kon nuku, jare kakek ngendi kakek ngarep lawangi lho, Pak. Kon sikilmu kon ngecor.
dicor tekan sak dengkul kae dadi kowe mung ngadeg. Nek aku arep lunga tak jawel ndase mung. Lunga sik ya, Pras. Yo, terus. Sadar. Iya. Wong tua kok nggo dolanan cah cilik-cilik semene kae. Ora apa-apa nggo dolanan seneng. Ya ben, kene-kene sopan nggo dolanan. Boleh, boleh, maju. Aku iki nek ora nggo dolanan malah sedih ya. Wah, malah. Malah tekon nek. Malah nglangut to. Piye iki kok ora di nggo dolanan? Wah, tak ken. Yo, dintek ke. Sabda Pandita boleh sampun nganti mengkurep rata-rata kayak iya apa-apa wong ya ora ana apa-apane. Iya, nek pintas ning jaba kae sampun nek ana dhek tak kae inyo 100. Limara karo brangkang 2 melet. Ya gelem nek Pras iki. Iya, mbuh kok biyen cilik-cilikane panganane bung. Oh iya, bareng gedhe rai gedhek. Iya. Ya wis ora apa-apa, mak. Ah. Ya nak terus kene dhisik, iki wis jame wis kliwat. Iya. Ayo ngopo? Sopo sing bocor mbuka HP? Oh, kowe ya. Sik, nak, ana susuran iki penting. Iya. Oh iya. Oh. Pak Bos. Iya. Sopo? Ah, pepundenku Pak Tumiyono. Ya. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani partisipasi 1,5 juta. Salam sehat semua. Wah, nganti bola bali. Halo, halo Mas Bagong. Lah niki nembe limbukan, Pak. Ya. Ning ra apa-apa dicaosi saiki wae nak. Ya. Mbak Ayu sisan. Ya, wis jam 10:30. Santai. Oh iya. Ora nyusu-nyusu aku to. Ya. Nikmati leh kumayang. Iya. Rasa kuatir. Engko isih ana bakmi. Iya, iya. Yo, engko ndak aku dirasani wiagaku. Engko nek ra metu apa-apa terus wiagaku kuwi to, nganti jam 12 ra ana apa-apane yo. Padha ngono. Nang kene ora, ning kono nang parkiran wis. Adeloke nek ra percaya kok ora ngerti watake aku. Arep do balike mlumpuk sikek. Ngelih ra kowe ngelih ora metu apa-apa kok juragane jan pait. Iya. Nek ra percaya engko dindik engko. Mun nek ngerti tak indik bubar gayane ra ono gayane le do pamit. Ya sing ngono ya, sing meneh ya. Heeh. Esuk aku di ngono lho mangkat lho aku ya iso.
men ketok nek ra ketara ngrasani aku sapal kok aku. Iya. Wong akeh sing do lapor aku. Ha iya. Sopo? Wanda. Wah iya. Ayo yuk, ger nak. Bajing loncat Pak Tumiyono. Iya, iya. Sopo ngerti tak jereng ke kelir gede ini Pak Tumiyono nimbali meneh? Iya, mesti yuk. Ayo. Agustus yono sing kosong tuh? Isi. Santai wae. Wingi Pak Teguh Ketua Pepadi 3 Pusat Jakarta ya tak gedor sampean dereng nanggap kula. Oh iya Mas ya. Tak anu minggu depan langsung dadi. Ya. Ngono kuwi wae nek ora. Ya. Nggih, Pak, mboten. Nganggo rasa kuwatir santai wae. Ya. Lagi jam yamene kok engko gara-gara ya setengah loro. Ya. Bawane basa Sunda. Ha iya. Gunung Sumedang katunjang telaga. Rembecik di tengah gua. Dununa junjungan. Cengkok Sunda karo cengkok Jawa beda. Cengkok Sunda kaya wong nangis. Junjung. Tarim ulah pundung turis sungkurulan sungka. Dadi suarane kandel tipis. Ulah pundung turis sungkurulan sungka. Dadi berbagi raiso iku tadi te yang tarim. Terima ragawayana ngancik di negara di sing buka monggo gandeng iki kanca-kanca komplit ora iren kemeren ya enak ning sing kira-kira rumangsa iso wae. Heeh. Sing ra patek iso rasah buka ndak malah bubrah ya monggo ya. Yo.
Yo monggo. Suwon Mbak Ayu, kembangane meh kuwatir aku mau nak. Iya.
ya pengendangi rada lali. Ya mula ya diapura. Ya ya mula ngene iki ya penting dibaluan baleni ngene iki ngundak kesupen. Ya. Engko sinden-sinden sing kurung diaturake nggon gara-gara no. Ya. Ora san dadak kesusu-susu. Ya, ayo teruske dhisik critane. Ayo tak derekke. Tan samar pamoring sukma. Sritenang nang pasir.